Hadirin tamu undangan yang berbahagia, marilah kita ikuti bersama sambutan ketiga atas nama pengasuh Pondok Pesantren Al-Jalili Ulumil Quran yang dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Habib Mustain. Kepada beliau Romo Kiai Habib Mustain dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leres ngentikane Pak Camat kaya sesuai karo situasi kondisi Jawah niki dadi kabeh do mlempem Pak Camat. Kita wangsuli ngoten nggih. Nggih Bu nggih. Kersane semangat nek jenengan semangat makin ngajini sekeca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan liman qala fi kitabihil karim man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Al-ayah, assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Hadratal muhtaramin minal alim wal ulama ingkang minulya Rama Kiai Haji Mahrus Ali saking Jepara, panjenenganipun guru kawula Bapak Kiai Haji Hambali Mahfud Al-Hafid saking Paisan, dumateng panjenenganipun Rama-rama Kiai sesepuh bini sepuh minggahipun sedaya para haji sepuh linanggung sahibul ma'had Al-Jalil li Ulumil Quran, panjenenganipun Rama Kiai Haji Syamsul Hadi Al-Hafidh, panjenenganipun Pak Camat, Pak Lurah lan sedaya para perangkat sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, para wali santri Pondok Pesantren Al-Jalil li Ulumil Quran bin nadri bil hifdi wa bisyafai, lan sedulur kawula sedaya gedhe cilik nom tuwa lanang wedok rondo prawan duda joko sugih miskin rakyat pangkat kabeh ingkang sami rawuh ingkang kawula mulyakaken rahimakumullah. Mukadimah kula idem langsung mawon tugas kawula kesempatan niki kapecados panjenenganipun Rama Kiai Haji Syamsul Hadi Al-Hafidh kapurih mewakili selaku wakil ingkang saged kawula aturaken sepindah matur gunging panuwun dhateng sedaya para wali santri bin nadri bil hifdi bisyaf'i ingkang cacahipun kala wau Pak Camat sempat ngitung niku wonten 57. Niku pun campuran Pak Camat niku bin nadri bil hifdi bisyaf'i. Kanten panjenengan sedaya para wali santri sampun percados dhateng kawula panjenenganipun Rama Kiai Haji Syamsul Hadi minyadosaken selama kurun waktu 2, 3 sampai 4 tahun ingkang sampun kepengker. Panjenengan micadosaken putra putri panjenengan dipun pondokaken wonten ing pesantren Al-Jalil Ulumil Quran
kangge ngangsu kaweruh tentang Al-Qur'anul kalamullah. Al-Qur'an ingkang suci ingkang panjenengan pasrahaken dhateng panjenenganipun Rama Ki Haji Samsul Hadi. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking jerih payahe putra-putri panjenengan, awan, sore, bengi, pajar, durung nganti sarapan Al-Qur'an pun dicepeng rumiyin. Dereng ngantos ngunjuk Al-Qur'an sampun diwaca rumiyin. Digulang-gulang kanthi lewat gulawentahipun Rama Ki Haji Samsul Hadi. Alhamdulillah saat niki putra-putri panjenengan sedaya sampun berhasil sehingga panjenenganipun Rama Ki Haji Samsul Hadi wantun mawisuda ingkang kathahipun 57 santri sampun dipun percados bilih santri-santri menika sampun berhasil anggenipun dipun gulawentah panjenenganipun Rama Ki Haji Samsul Hadi wonten ing Pondok Al Jalilil Umul Quran Brakas niki. Kepercayaan ingkang panjenengan paringaken dhateng panjenenganipun Rama Ki Haji Samsul Hadi saat niki kawula ingkang mewakili matur gunging panuwun kanthi sanget. Meskipun di sana sini wonten kesalahan ing antawisipun umpami putra-putri panjenengan wonten ing pondok mriki saking dalem telat urunane, telat berase, telat keuangane. Sedaya wau sampun dipun gulawentah panjenenganipun Rama Ki Haji Samsul Hadi selaku pengasuh diiwangi dhateng sedaya para ustad ustadzah wonten ing pondok pesantren niki. Kanthi menika para wali santri ingkang kala wau putra-putri panjenengan sampun berhasil 57 santri sampun berhasil sampun angsal titel Al-Hafidh, tiyang ingkang hafal Al-Qur'an, tiyang ingkang mampu membaca Al-Qur'an tanpa binadri. Teng mriki niki panjenengan kudu mensyukuri Bapak Ibu. Milai saking Jawa Barat, panjenenganipun Mbah Kaji Jawa Barat sampai saged dikai nggih sampai Jawa Timur Banyuwangi. Dulur kula Ibnu Syekh Bapak Kiai Daman Huri wonten nggih kula waos niku lho iku Ibnu Syekh Daman Huri niki putrane berhasil hafal Al-Qur'an niku tiyang Banyuwangi. Pondok pesantren Blok Agung. Meskipun Blok Agung niku teng riku pondok besar. 57 pondok pesantren se-Indonesia termasuk pondok favorit. Nadan kados ngaten jenenge niku hidayah minallah. Sandinge pondok pesantren besar, bahkan Ibnu Syekh Mbah Yai Daman Huri niki putrane iki di pondoke teng mriki. Alhamdulillah. Padahal pondoke niku Masya Allah nggih, ijeh ngliwati gedang-gedang. Niki nek ndelok pondok pesantren Mbah Yisam sing alumnine Bainal Masyriq wal Maghrib katakan ngoten niku nek ijeh ngliwat aku muni gedang niku ya terus mati. Niki Pak Camat niki PR jenengan Pak Lurah niki.
Piye bisane gedang niku iso dadi gedung ngono lho. Gedang iso dadi gedung. Piye carane niku Pak Camat, Pak Lurah niki. Mbok yo dibantu to Pak Camat nggih. Jenengan wis mengatakan bangga dengan adanya pondok pesantren, termasuk pendidikan terdepan saat niki niku pondok pesantren. Ijeng liwati gedang. Lah niki nyuwun sewu selaku pengasuh niki muga-muga nganu Pak Yai Sam niku mboten mireng niki. Yang mboten mireng niki rahasia saja nggih. Bu yo dibantu Pak niki. Nah Pak Yai Sam mireng niku dikandani nggih emoh. Tapi yo diam-diam lah gedang dadi gedung. Setuju Bu? Muga-muga sok sampan tahun riki, tahun depan kok ngriki malih nderekaken khotaman bil nadri bil ghaibi bisyaf'i wonten ing pondok pesantren Al Jalil lil Ulumil Quran niki gedung dadi gedang dadi amin Allahumma amin. Sajane iku ora macem ngoten lho. Ndak macem. Iku waya iki gedung bertingkat telulah paling ora niku. Mergo semakin rembakane pondok pesantren Al Jalil Ulumil Quran ingkang mirangka wadah kangge para santriwan santriwati kangge mengelola di mana santriwan santriwati niku digodhog dididik oleh pengasuh menjadi orang yang hafizul Quran. Meskipun kados ngoten nggih sedaya kekhilafanipun nggih wong aduh-aduh Pak Kaji cedhek DKI tekan kene wis ngliwati gedang kudanan pisan ya Allah. Semoga-moga tahun ngarep niku gedang dadi gedung terus niki pun tertata rapi. Insya Allah. Lho kula matur ngeten iki masalah atas nama pengasuh. Lah yo macem to Pak nggih ngeten iki nggih kula matur ngeten nggih. Iku kula ana sing dibalik niku oh itu bukan hakmu. Aku kan pengasuh. Umpamane matur ngeten kan nggih lumrah. Gitu nggih? Lumrah mawon. Nggih dongaaken mawon kita usaha nggih liwat dorongan-dorongan para petinggi-petinggi desa, petinggi pemerintahan yang wonten ing Klambu niki. Mugi-mugi saged mujudaken napa ingkang dados napa kekajenganipun pengasuh pondok pesantren Al Jalil lil Ulumil Quran. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, putra-putri panjenengan ingkang wonten ing pondok pesantren niki bahkan wonten ing saking Sumatera saking Sumatera nggih ngangsu kawruh wonten ing pondok ngriki teng saking Jambe wonten nggih saking Bengkulu nggih wonten Masya Allah aduh tegese duh kono duh kene niki kudune pondok pesantren niku sumbut. Dongaaken mawon nggih kita dorong bersama. Alhamdulillah. Pangapunten ingkang kuwatah sanget mbok menawi saking pengelolaan pondok pesantren, pendidikan, penggodokan tentang Al-Qur'an teng mriki tasih wonten kesalahan pun yang terdapat di sana sini, baik kesalahan ageng maupun alit nggih. Putra-putri panjenengan sedaya teng mriki niku dipun ngangsu kaweruh dateng panjenenganipun Romo Kiai Hisam, Romo Kiai Hisam Samsul Hadi, mbok menawi nggih wonten cilike dijiwit, gedene digebuk. Nggih, niki atas nama pengasuh pondok pesantren nyuwun pangapunten ingkang agung. Tapi kula yakin selama pondok wonten ing pesantren Al Jalil Ulumil Quran ingkang sampun digodhog dididik penghasilane wonten ing Al-Qur'anul Karim niki kula kinten para santri niku kathah sing do lega. Kathah ingkang sampun do lega mergo dipun didik kanthi sae. Meskipun wonten ing pendidikan teng mriki ingkang beberapa tahun wonten sing diseneni, wonten sing dijiwit, wonten sing digebuk, tapi rasane nggih enak mawon nggih. Mula kula kimutan dateng ngendikanipun
Al Imam Al Ghazali wonten ing kitab Minhajul Abidin, fa'lam annal ustadza fatihun wa mashhulun wa tahsilu ma'ahu arwahun wa ashalun. Ketahuilah bahwa sesungguhnya guru niki wong sing buka barang sing tertutup, wong sing gampangake barang sing sulit, niki guru. Menghasilkan ilmu pengetahuan baik Al-Qur'anul Karim maupun ilmu pengetahuan ingkang lain ingkang dipun gulawentah dateng guru. Menghasilkan ilmu bersama guru niku lebih mengasyikkan, lebih menyenangkan. Niki ngendikanipun Imam Ghazali wonten ing kitab Minhajul Abidin. Ya Allah, teng riku niku lah. Kanthi niku kula pesen dateng sedaya para santri ingkang kala wau sampun dipun wisuda. Nggih. Uri-uri Al-Qur'an wonten dalem, ojo nganti Al-Qur'an ki gak diwaca setiap dinane. Paling titik 1 juz. Paling sithik. Al-Qur'an iku gondelono nang. Al-Qur'an gondelono nduk. Nek sampean ku gelem gondeli Al-Qur'an, insyaallah barokah uripmu, manfaat perjuanganmu. Yakin niki. Nggih. Kanthi menika umpama ana abote oleh sampean deres, umpama ana laline sampean deres, Fatihah Mbah Yai Samsul Hadi. Memberikan Fatihah macakno hadiatan ila Mbah Yai selaku pengasuh selaku gurune kok gelem bendina Fatihah bar Fatihah terus maca Quran niku padha karo niku nyeklekno sekakel tenggene lampu. Angger lampu sekakel kok diulik-ulik kok disekakelno mesti urip napa padang, Bu? Padang napa urip? Mesti padang, mesti urip. Nggih. Padha karo santri kok gelem nyekakel, gelem Fatihah matihai gurune, insyaallah teng griyane niku sekeca. Pun toh pun angger Al-Qur'an niku di napa niku digondeli terus mendinane, nggih. Barokah uripe. Ya teng mriki. Niki para santri tak delok niku kok dak ana sing santri to. Teng mriki kono kok modele niku pun model rada 30-an ke atas niki lho. Ning ndi to santrine? Jane kula niku kepengen berbicara dengan santri-santri wisudawan wisudawati niku wau, tapi kok gak ono. Paling mboten niku ya tetep ngurungokake napa ingkang kula aturake nggih. Nggih Kang Yeyu nggih. Selaku pengasuh pondok pesantren nggih kula pesen dhateng panjenenganipun sedaya para wisudawan wisudawati nggih ingkang sampean saat niki sampun mencapai tahfidzul Quran. Monggo panjenengan mulai sakniki. Jenengan ingkang sampun digembleng dening Mbah Yai Sam, sampun dididik kali Mbah Yai Sam ingkang saged mengantaskan panjenengan menjadi orang yang terhormat. Gak ono wong sing lebih terhormat daripada wong sing apal Quran. Gak kiai, gak Pak Camat, gak Pak Lurah. Jenengan lebih terhormat mergo jenengan niku apal kalih kalam suci iki menika Al-Qur'anul Karim. Kula kimutan ngendikanipun Allah wonten ing hadis qudsi, ya ardi man khaddamani bikalami fakhdimi ya la qalbi. Ya tutup dhewe Bang. Sallallahu Muhammad.
Dawuh Allah wonten ing hadis qudsi, "He bumi, nek seliramu gelem ngladeni karo wong sing maca kalamku ayil Quran, fahdimi ladenono." Intine artine hadis qudsi kang Allah dawuhaken niki, angger kok wong iku gelem ngladeni Allah liwat kalam suci nggih menika Al-Qur'an, mesti kehidupane niku diladeni kalih bumi ingkang dipun injak niki. Mula ora aneh nek wong apal Quran, wong sing ahli Al-Qur'an iku uripe luwih kepenak daripada wong sing ra apal Al-Qur'an. Lah wong ana wong apal Quran kok uripe rapati kepenak, lah niku perlu dicuci kembali piye oleh apal Quran niki. Papimut saking kula niki mugi-mugi manfaati sedaya para wisudawan wisudawati saking Pondok Pesantren Al-Jalilul Ulumil Quran dalu niki. Saestu panjenengan sampun dadi wong sing apal Quran, wong sing terhormat donya akhirate. Gusti Allah mawon kongkonan karo bumi kon menghormati, kon ladeni kali panjenengan, panjenengan kudu menjadi orang yang terhormat, sungguh-sungguh terhormat. Nggih, muga-muga ya nduk ngomah ki ning sawah ya ning sawah, ning sawahe kuwi tukang mbayari ngoten nggih. Ning sawah ya ning sawah, ning tukang bayari. Umpama dagang ya dagang ning sing duwe barang. Tegese napa? Wong apal Quran iki wis uripe dinas kali Gusti Allah, urip kepenak, lakonono urip sing kepenak niku tapi dengan keadaan sing berakhlakul karimah. Meskipun dadi santri niku dadi apa wae kepenak, dadi apa wae ya macem. Metu kanggo pesantren nduk ngomah macul ning sawah macem. Metu pesantren ning omah dadi pedagang macem. Dadi kang asongan macem. Meskipun kaya ngono nek wong ahli Quran, wong apal Quran iki dipun jaga saestu wis pokok anggere gondeli Quran kira-kira kok kurang berhasil matur kare Mbah Yai Samsul Hadi nggih selaku pengasuh niku jenengan murah-moro silaturahim ning gone gurune ampun ngantos begitu sampun dipun wisuda saat niki jenengan wangsul 20 tahun sagean rene meneh niku sing ora pas. Jare munine aku ngenteni gedang dadi gedung. Wong sisuk wis dadi gedung kok. Alhamdulillah. Para rawuh sami ingkang tansah kula mulyakaken niki Mbah Yai Makhrus Ali alhamdulillah sampun rawuh. Niki monggo kita dherekake saestu jenengan dherekake milih awal ngantos akhir mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken minangkani sambutan pengasuh Pondok Pesantren Al-Jalilul Ulumil Quran. Sedaya kekhilafan kekirang ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten ingkang agung. Ning Jakarta tuku kreta, ning Surabaya tuku wingko. Kok gak ana sing cakep to? Tak baleni ning Jakarta tuku kreta, ning Surabaya tuku wingko. Ah ngono ya dulur kabeh. Mbok menawi wonten kata-kata kula ingkang boten sekeca, kula nyuwun pangapura. Buah pisang, buah kedondong, buah semangka, buah niku nama-nama buah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.